Isone kula niku wis sakniki. Mundur-mundur didik nggih, mboten menapa. Dados memperingati lahiripun Kanjeng Nabi niku mboten saged dipun pisah kalian dawuhipun Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim niku. Rasulun min anfusikum maknanipun bangsa menungso. Dadi nabi niku menungso. Ingkang nami menungso. Nggih. Dadi nabi niki menungso. Ingkang nami menungso ya sing kaya sampean niki. Nah iki menungso. Nek sing ora kaya sampean tapi memper niku munyuk niku memper ora ning dudu menungso. Sing rodok siji niku sapi. Gajah niku rodok siji, tapi nek menungso ya bedane mung irunge ana sing rodok dawa, ana sing rodok pesek, ana sing kulite putih, ana sing kulite ireng. Wonten sing gedhe dhuwur, rambute abang, lah ana sing cilik-cilik pesek-pesek ngeten iki. Sami menungso niki. Nah, Kanjeng Nabi niku menungso, nggih. Sebab napa? Nabi niki nerusaken kenabian. Jadi nabi niki mboten satu-satunya nabi lho nggih. Niki nabi yang meneruskan kenabiane menungso. Nabi niku urung tau ana jin nabi ngono nggih dereng enten. Utawa malaikat tok dadi nabi ngoten mboten enten. Dadi nabi niku sedaya menungso. Nah, Kanjeng Nabi niku nabi terakhir. Sampean iso bayangno. Nabi Muhammad nabi terakhir yang lahir tahun 571. Niku polahe menungso wis kados napa? Tahun 571. Nabi Adam niku menungso niku polahe dereng kathah, wong gek wong loro tok. Paling gak gelem dijodhokno ngoten tok antarane Qabil Habil perjodohane ditolak. Nggih namung semonten niku problematika menungso zaman Nabi Adam. Zaman Nabi Idris niki menungso lagi belajar kelambenan. Mulane Nabi Idris niku dikenal ahli jahit. Lagi sinau kelambenan niku menungso zaman Nabi Idris. Terus bareng ngoten Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh niku diantem banjir, niku mati sedaya. Gara-gara sing duwe perahu mek wong siji tok jenenge Nabi Nuh. Kok kira-kira banjir niku zaman saiki ngono ya akeh sing slamet wong pabrik kapal wis akeh. Lha dadi menungso niku mengikuti perkembangannya. Terus zaman Nabi Ibrahim iki lagi sak bangsa cilik ngaten tok mawon, dereng gedhe. Lah zaman Nabi Musa ana negara wis mulai siji loro. Nabi Isa donya wis rada penuh. Lah zaman Nabi Muhammad niku 571 niku menungso sudah penuh di seluruh dunia. Makanya dawuhipun Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Pun nyebut alam rahmatan lil alamin. Sebab zaman Nabi Muhammad tahun 571 lahir, dunia ini pun penuh dengan dinamika kehidupannya menungso. Tahun 450 Malang sudah punya kerajaan Kanjuruhan. 100 tahun sebelum Nabi lahir Malang iki di negara jenenge Kanjuruhan. Jawa Barat tahun 400 duwe kerajaan Tarumanegara. 350 ujung kulon wis duwe kerajaan Salukonegoro, sudah punya. Tahun 500 Jawa Tengah punya kerajaan Kalingga. Jadi zaman Nabi 571 niku donya wis penuh. Jadi sampai aja mbayangno yang namanya jahiliyah iki sak donya ngono nggih mboten. Sing jahiliyah iki wong Arab niku zaman semonten. Karena apa? Lho tahun 571 kok ora kenal Nabi, lek saking gobloke wong ta. Lah kenapa wong Mekah diarani jahiliyah karena gak kenal Nabi? Wong Mekah iki kesuwen ditinggal Nabi.
Karena nabi terakhir niku Nabi Ismail. Bar Nabi Ismail terus pindah teng Filistin. Fatroh, nggak kenal nabi. Nah kok nabi niku lahir teng Filistin ngono nggih ora angel, wong Filistin kenal nabi. Ya kaya wong Malang itu ngerti kula kiai ya aman kula. Teko disambut guys ngoten niku. Lha coba nek kula teng pedalaman Irian. Sing ora tau kenal kiai ngoten. Bentuk kaya kula mesti dikira tim pemburu babi. Lah mila Mekah niku ora kenal nabi. Mila dawuhipun Allah wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ya seksine Allah, seksine nabi niku ya nameng Allah tok. Wong ngono ora ngerti nabi, wong panjene suwe ra kepethuk nabi. Mulane nabi hijrah ke daerah-daerah yang kenal nabi. Habasyah ngerti nabi. Nggih, hijrah ning Thaif ora ngerti wong Thaif niku tesih Mekah. Tapi begitu hijrah teng Madinah, tola'al badru wong Mekah niku ngerti nabi. Lho, niku lho. Jadi sampean ngukur Mekah niku, ngukur jahiliyah itu ya karena ora kenal nabi. Jadi sampean ojo mbayangno donya waktu nabi dadi nabi. Dunia ini masih kosong mboten. Dunia sudah penuh dan penuh dinamika manusia masing-masing. Mulane nabi dadi nabi harus kompromi. Kalau Nabi Musa dadi nabi agama gek siji. Yahudi tok. Paling sisa-sisane napa sobiin Nabi Idris. Zaman Nabi Ibrahim lagi millata Ibrahim depan kali Namrud. Zaman Nabi Isa lagi ono loro Yahudi Nasrani. Lah zaman Nabi Muhammad lahir, iki follower Nabi Musa niku durung gelem leren. Subscriber Nabi Musa jenenge Yahudi, subscriber Nabi Isa jenenge Nasrani. Padha kuwate tesian. Mula Nabi ya kompromi, lakum dinukum waliyadin. Sebabnya kehidupane ngono. Zaman Nabi Adam menungso gek satu suku, jenisnya isik padha. Kau wedi kabeh ngono swidak dzira. Makanya zaman Nabi Adam tidak ada pembicaraan suku dan bangsa. Tapi zaman Nabi Muhammad anak putune Nabi Adam wis beda-beda. Sing pindah neng Eropa wis gede dhuwur rambutnya abang, sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit-sipit, sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi, sing pindah Indonesia dadi cilik-cilik pesek. Loh, iku teng zaman Nabi. Karena suku besar itu sudah habis di zaman Nabi Musa. Jadi makanya Nabi wis membicarakan wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Lha nggih. Zaman sebelum Nabi akhlake menungso niku baru modelnya baru 1 2 gayane wong niku. Lagi piro sih gayane wong? Nabi Muhammad itu zaman Nabi gayane wong wis seje-seje. Nggih. Mulane innama bu'istu li utammima makarimal akhlak, nyempurnakno ae wong menungso wis duwe akhlak yang berbeda. Jumlahnya sampean wong kelakuane ya wis beda-beda. Akhire lana a'maluna walakum a'malukum. Demilah. Lha niku dadi sampean aja mbayangno. Zaman Nabi Ibrahim menungso dicokot lamuk ae mati. Soalnya napa? Urung ana cap kingkong. Urung eneng autan. Kalau tantangan nyamuk dina iki, wah wis rampung karo menungso. Ana pilkina, malaria. Zaman Nabi Isa tiang kena lepra, mati. Saiki wong kena lepra disontek penisilin ping 3, waras. Duh, artinya zamannya menungso niki pun bergerak terus. Lah ojo ado-ado yo. Kita berbicara tentang manusia mawon. Kita ini kan generasi 90-an lah sing tuwek-tuwek niki. 90-an niku sekarang tahun 2000. 90 sampai 2000 niki yang ditempuh manusia itu wis beraneka macam lah. Tahun 90 sampean ngrungokno sandiwara sahur sepuh. Radione siji dirungokno sak desa. Lho, tahun 2010 radio wis ilang. Ora eneng.
Tahun 90 sampean pengen weruh Afrika iku isih ngenteni flora dan fauna, dinteni sedina metune Harmoko. Saiki pengen delok Afrika karek ngetik kucing Afrika metu. Sampeyan arep daplek ngono bokong India. Ngono ya buyar metu kabeh. Lho. Iki 30 tahun percepatane menungso kaya ngono. Yang kita alami. Tahun 90 kita rindu sama kekasih. Iku neng pasar, Mas. Kita golek kertas warnane pink. Mereknya Harvest. Terus ambune sing mawar punya. Ampun sing ambu melati, ambu gendruwo. Mulai nulis untukmu kekasihku. Aku merindukanmu malam hari ini serindu-rindunya. Entah kenapa semenjak kepergianmu aku gak bisa tidur membayangkan dirimu. Tapi semenjak aku merindukanmu membayangkan wajahmu. Kenapa wajah bapakmu yang keluar? Ono awan ukara itu wong biyen nggih. Terus tuku prangko neng pasar, templekna ngerti di. Saiki pos ilang. Wartel ilang. Loh, coba. Zaman biyen wong dablek iki ketok, 30 tahun perubahannya wong dablek niku kan ketok. Tahun 90 sampai menjelang 2000, wong nek lunga dadu, niku mesti goleki kanca dadune niku. Luruk tangkep polisi ngono. Saiki wong dadu gak ketok, masih pecian putih jubahan, pengajian iso ngeslot. Loh, iya. Ya iya ta. Loh. Aku ro kelakuane wong kene. Ro aku lho, gak ketok. Nek mbiyen wong nakal iku ketok. Coba uang ini ndablek ngono. Golek wong wedok ngono, dadak ning tempat pelacuran ya. Biyen ketok ono, saiki COD. Ayo. Mula kiai kudu pinter sakniki ndelok santri. Ojo dikira yai kok terus jubahan ngene pengajian ngene kabeh ngono. Nyekel handphone dikira ngrekam kiai. Ngeslot kadang iki. Apa meneh nek pengajian iki berkah, biasanya menangan. Ono ngene iku lho. Ini baru 30 tahun. Sampeyan iso mbayangno betapa manusia itu percepatannya luar biasa. Nah, nabi niku menungso sebab nopo? Sing diurusi iku menungso. Manungso niku faktor yang paling menentukan dunya. Yang menentukan dunya ya menungso. Mulane sing dikirim Gusti Allah dadi khalifah niku menungso. Dunya kok sing mimpin malaikat ya sepi. Pasar ora ubah. Ora ana son horeg bareng ora enek. Apa meneh iblis ngono sing mimpin dunya? Ya serem dunyane niku. Lah menungso rame rejo. Karena apa? Menungso niki pusate dunya. Jadi sing paling pinter ya menungso, sing paling gawe ruwet ya menungso. Malang niku sekian ratus tahun ditunggoni celeng. Alas Malang utuh. Hutan-hutan utuh ditunggoni macan, tunggoni celeng. Ketekan wong Karangploso. Entek alas niku. Sak gunung-gununge dibego. Nggih mboten. Lah mulane wingi ana corona ngono kae. Terus menungso mati kabeh. Ora masalah. Aman. Begitu menungso matek kabeh, kali tetep utuh, iwake tambah gede. Alas tukul. Ngono dadi asline corona arep ngenteki menungso ngono ya ora mungkin. Gusti Allah ya ora bakal ngenteki menungso nganggo cara corona. Soale kok donyane sepi. Ya ora ono bakul sate, ora ono kawinan, reneng sepi. Lha mulane menungso niki yang menggerakkan dunia. Onone dalan ini juga karena manusia. Mulane menungso niki wis sampeyan aja takok. Makhluk yang paling luar biasa ya menungso niki. Nggih. Nah, menungso niku nek wis ning donya kan bebas. Merdeka, sapa sing iso ngalang-alangi menungso? Ayo.
Manuk sing paling pinter mabur entek karo menungso. Tembaki dipulut. Iwak sing pinter rong langit entek karo menungso, disetrum, dipotas, gunung dibego. Mulane jarene malaikat panjene prototipe menungso niku tukang ngrusak. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ngono pancen yang ngrusak sampean gawe masjid iki gak ngrusak gunung ta. Watune sampean keruk gawe masjid iki. Gawe omah kayu gak nebang uwit ta sampean. Gawe dalan iki gak ngrusak omahe yuyu sampean. Nutup omahe tikus lho iki sak menit dawane. Ya wis ngrusak wong arep gawe anak wing ngrusak anake wong. Menumpahkan darah, saiki sing dipangan singa wedhus pira setahun. Tapi sing dipangan menungso apa sampean iso ngitung wedhus sedina sing dinteki menungso? PTI wak lho menungso niku manjene ya biang keroke. Tapi kenapa Allah niku selalu tegas mengatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Iki lho sing paling apik. Nah, sementara awak dhewe niku lali nek sampeyan niku paling apik. Sing paling ngerti malah wong liya. Bahkan sing ora Islam ngerti nek wong iku apik. Mulane wong-wong iku senengane gawe dandane wong. Soale ngerti nek wong niku paling apik. Dadi nek ana wong kok melok ngurusi wong mesti entuk apik. Sampeyan delok niku wong. Mulane kadang kula niku benyae wis mbok wong Islam niku kala-kala gawe patung kula ngoten. Gawe patung geleng arep masjid ngono sitok. Nang aja diklambeni. Ya diudani ngono wae nang diitung. Wong sing urip teko menungso iki pira? Ket mulai ndas iku sampean hitung ya. Sing urip saka pabrik topi iku pira? Iki triliunan lho asete niku. Lah awak dhewe sembayange serawek Allahu Akbar. Jarine Cina gak penting kok harus sembayang gak sembayang kok aku gawe kethu. Oke. Ana wong ndelok rambut sing dipikir iki gawe sampo. Triliunan asete sampo niku. Ket mulai sunslik sampai merang. Sing siji mikir gawe semir. Sing siji mikir gawe gunting. Akhirnya ana barbershop Madura. Tukang cukur kita. Wis oge kabeh lho Madura iku. Wis oge kabeh. Kadang cukur ana model ngetril barang gitu. Cak cukur cak model nopo? Ya wis model kadal menek ae jarene ngono. Mau metingkring ning dhuwur ngono. Ana model tekek keplorot. Terus ana sing mikir begitu delok rambut sing dipikir apa? Gawe obat tumo. Peditok. Yo soge kabeh lho niku. Sampeyan gak tau mikir menungso apa, mulane gak patek ndek dhuwit. Mikir telek PT ae. Nggo mupuk tomat. Lho, delok raine menungso sing siji mikir gawe skincare. Sing siji delok alis mikir gawe celak. Medun titik mikir gawe eyeshadow. Pengen berubah warna mata gawe softlen, kacamata, pengen ndawakno idep gawe maskara. Lho kula apal kula ngawur. Lho nggih to kene blush on. Apal kula bojo kula wedok ngawur ae. Perasaanmu aku bojone lanang ngono. Nggih punyai bojo kula wedok tak belanjani meneh. Lho tak belanjani kula masih bojo kula. Masyaallah wong wedok ya lu blonjo ya dibelanjani wong tugase wong lanang belanjani wong wedok. Gak kaya wong Karang Ploso. Wes alasane ono dandan niku haram, Dik. Padahal medit. Sing alasan ojo mencolok-mencolok lek dandan. Padahal wong wedok niku ayune nek dandan. Lho nggih belanjani rek wong wedok. Belanjanono sampean ojo ngawur rabi wong kadung sing salah kan wong lanang. Butuhe wong wedok kudu ditanggung wong lanang, wong sing salah iki wong lanang. Salahmu mbok tampa. Lha mbiyen sing muni saya terima sapa? Wong lanang to. Lah ya tampoan sak butuhe. Lho, nggih ta. Iki lambe iki lho. Iki nyugihno Prancis, gawe lipstik. Untu iki nyugihno wong gawe odol karo sikat. Wong Malang gawe tusuk gigi. Begitu untune monyong gawe behel.
Lha iku duit tok. Negara-negara kaya itu karena ngurusi menungso. Jenggot itu cukuran. Medun titik kalung. Liontin, dasi, durung kelambi dengan berbagai modelnya. Tangan ini menghasilkan pabrik cincin. Pabrik manikur pedikur. Kutek, ketokan kuku, ali-ali, jam tangan 11 miliar. Jame Sahroni. Niku duwe tok lho sampean iki tak omongno sampean cek ero betapa menungso iki paling apik. Mangane menungso niku nek diurus yo enak sing ngurus. Terus medun, menisor. Lah iki tambah duit tok iki ngisore udel iki ngawur ae sampean. Oh iki duit akeh. Lho, sampean aja ngono iki duit tok. Ngisore udel iku pabrik kathok. Lha jajalan kathok dawa, kathok pendek. Lho, simpak. Nggih ta? Ana sing T, ana sing segitiga, bolong-bolong. Mereke Sony. Lah niku sembarang barang dhuwit tok niku nggih. Terus ngamet 1000 nyai. Mburi dhewe kono jenenge silit. Lho kula jenenge mboten enten. Nek wong Jogja nek sing basa alusen niku cantuko. Wong Malang gak kira ngerti, wong Malang kok ngerti cantuko barang opo. Silit itu cantuko. Dari situ wong Amerika mikir gawe WC. American style, Toto. Wong Malang mikire jumbleng. Lha niku dhuwit tok sampean hitung yo. Terus kok nek metune kebanteran siji gawe intro stop karo diapet. Lek gak iso metu sing siji gawe pabrik dul kolak. Aras-arasen cewek gawe pabrik pempes. Lho. Lek kok dhuwit tok. Durung sing ngarepe. Wah, iku tambah dhuwit tok iku. Ana karaoke, ana LC, iku dhuwit tok. Niku donya bergerak ya Allah lho. Duh, iku menungso ge iku. Lah ana kursi ya gara-gara bokong. Ana pabrik sedotan gara-gara menungso gak ngombe. Ana larutan penyegar gara-gara menungso panas dalam. Mulane kula anggere ngaji gini rada mangkel di suku larutan penyegar. Iki minuman suudonnya ini. Rumangsane kiai iki panas dalam apa piye? Cukup kopi rumangsane kiai ngantukan wae ngawur ae wong-wong iki. Lho ngene iki menungso. Lho sampean lihat perkembangan dan dinamikane menungso. Sampai jeni le pensiun gara-gara menungso tambah pinter. Lho zaman Nabi Sulaiman niku pengen gawe omah, golek jin sing bagian ngangkat watu. Saiki jin ngono iku pensiun. Wong menungso gawe kren. Ayo gawe lift, gawe kren, gawe bulldozer, pensiun jin model jin konvensional pensiun. Ngono nggih, mbiyen nggih. Tiyang niku nek napa butuh cinta ngoten niku, golek jin. Terus kei mangan dupa. Pas wete sunah mata kaji ajiku jaran goyang. Jin ngoten niku sakniki pensiun. Lagi toto-toto arep masang dupa. Wis kalah karo Avanza. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Malaikat itu kadang ya kalah cepet barek menungso. Malaikat sing nunggoni bayi lahir niku. Lagi ditunggoni metune dina Kemis, Rebo ditokno wisan. Disesar. Mulane ora ono bayi apa bocah saiki disantet angel. Soalnya gak duwe weton. Angkatan kok tentara. Lho. Mulane kadang kula niku lho, wong sekti niku mawon pensiun kok. Biasane wulan suro kula niku diparani banser niku. Njaluk ilmu tempiling pecah ngono lho. Kok tahun iki kok gak ono sing teko ngono iki. Nandi wong-wong iki? Tak takoni lah apa saiki gak njaluk suwuk aku. Mbok yai. Ilmu ni penjenengan sing 6 piling semaput pecah niku garai kere jare. Lah napa sebabnya? Sak niki 6 piling tiang niku 20 juta kiai. Jadi donya niku percepatannya luar biasa. Lah iku menungso. Lho makane sampeyan iso mbayangno dinamika di zaman Rasulullah. Makane Rasulullah niku waktu
jadi nabi. Niku tingkat sumpahipun Allah, niku sudah keren. Nek teng Nabi Nuh, niku sumpahipun Allah nembe zaitun, nembe tin, watin, nembe buah-buahan. Nabi Isa, Nabi Ibrahim niku wazaitun kayak buah nggih. Nabi Isa sumpahipun Allah, waturi sinin gunung Tursi. Lah Nabi Muhammad niku sumpahipun napa coba ulul azmi Nabi Muhammad? Wa hadzal baladil amin, bentuklah keamanan bangsa dan negara. Lho soalnya zaman Nabi Muhammad dinamikane menungso niku sudah sampai tingkat struktur membangun keamanan bangsa dan negara. Lho gak main-main Kanjeng Nabi niku. Mangkano Kanjeng Nabi niku begitu teng Mekah. Niki berjuang untuk teng Madinah, berjuang untuk membangun kerukunan. Neng Mekah berusaha membangun kerukunan, ngangkat Hajar Aswad, wong beda suku, ayo diangkat bareng. Kita didoni wong tetep diparani karena kelakuane wong siji. Lho, agama sing beda, lakum dinukum waliyadin. Milo Kanjeng Nabi begitu datang Madinah, cita-cita itu diberlakukan membentuk kesepakatan Madinah, naminipun piagam Madinah. Maka piagam Madinah niku sudah antar suku, antar bangsa, antar agama. Lho iki lho mulane Madinah niku. Karena sing didepi wis beberapa agama, beberapa suku, beberapa bangsa, karena Madinah niku ujung daripada jalur sutra, jalur perdagangan internasional. Jadi nggak main-main aja Nabi Nuh. Makanya Kanjeng Nabi itu berkompromi dengan beberapa kekuatan. Tapi untuk membentuk baladil amin ya nggak main-main. Ono perange, ono perdagangane, ono negosiasine, ada utusan-utusan antar negara, ada surat-surat pada antar negara untuk menjamin kerukunan. Dan ketika di Madinah apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Kalian semua sama, nggak ada lagi perbudakan, nggak ada lagi apa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua ini para pemimpin setara, ya, harus hidup saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Fase itulah yang dalam Al-Quran digambarkan. Yang pertama wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Saksine namanya Allah. Terus entuk bolo. Walladzina ma'ahu duwe bolo. Sahabat. Terus asyidda'u alal kufar, gegeran karo wong kafir. Setelah itu rekonsiliasi ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlam minallah waridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Tidak ada yang lain kecuali cari ridho Allah. Nah, baru fase berikutnya apa? Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam digambarkan seperti tanaman. Makanya ono sing budal neng Afrika nandur, sahabat Bilal, sahabat Salman. Ada yang ke Eropa dibawa oleh Tariq bin Ziyad panglima perang. Ono sing budal neng Cina nandur sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Tapi lama-lama terus akhirnya bergerak ketemu wong Indonesia. Lah Indonesia sampai sini 1400. Sampean bayangno tahun 1400. Dinamika Nusantara wis kaya apa? 1250 dunia dihajar habis sama Genghis Khan. Luluh lantak Cina, luluh lantak Eropa luluh lantak, Arab luluh lantak tahun 1000 sampai sekitar tahun 1200 habis diajar sama Mongolia. Tapi apa yang terjadi setelah Mongolia gak duwe mungsuh? Dia kirim surat penaklukan ke Nusantara, ngirim utusan jenengane Menci, ketemu wong Malang jenenge Kertanegara, negara Rojo Singosari agar takluk kepada kekuasaan Mongolia. Terus mbok pikir zaman semono Malang ini negara sak godaan ngoten.
Ketika Mongolia pasukan multinasional dengan jutaan tentara siap menggempur Nusantara, apa yang dijawab oleh Kertanegara? Mulia, utusannya jenengane Menci, ketok kupinge. Sampeyan iso mbayangno betapa kuatnya Kertanegara. Wani ngetok kupinge utusane Mongolia. Sampeyan kelingan Pak Harto. Pak Harto waktu ditekan karo Kamdesus, gubernur IMF. Ngene tok Kamdesus nunggoni Pak Harto. Harus tanda tangan bahwa kalau krisis tidak diselesaikan melalui IMF, Indonesia akan bangkrut. Tunggoni ngene, tanda tangan. Akhirnya Pak Harto pinjem IMF di bawah tekanan Kamdesus. Aku mbayangno iku nek zaman Kertanegara, Kamdesus mesti ketok kupinge ngono ae bisa. Lu betapa independennya bangsa ini. Akhirnya karena napa? Si Menci niku diketok kupinge karo Kertanegara. Wis gak serantan wong Mongolia, serbu Nusantara. Pasukan multinasional datang ke Nusantara dengan gerakan terbesarnya setelah meluluh lantakkan seluruh negara dunia. Kertanegara ngirim pasukan budal Depi berangkat dari Malang Selatan sing saiki dari kampungnya Marinir iki. Dadi ujian gelombang ngadepi neng kono. Petuk gelombang Laut Jawa ya merek guyu wong kene bareng Segoro Kidul. Akhirnya tabrak Kertanegara dengan pasukan Mongolia. Apa yang terjadi? Perang di Selat Malaka sampai Selat Sunda, Mongolia tumpas di tangan Singasari. Satu-satunya negara yang mampu menaklukkan Mongolia adalah negara Singasari dan itu ada di Malang. Loh. Mulane sampean ojo macem-macem karo wong Malang iki. Ya senengane gelut wong turunane Kertanegara. Ono dangdutan ya tawur, bal-balan ya tawur, semuanya nih ya ngono iku, manyene singo edan. Lha wong singo iku waras ae medeni wong. Apa meneh edan. Lu Malang. Ya di Malang iki ya nenek moyangnya memang petarung-petarung sejati. Tapi apa? Demi kedaulatan bangsa dan negara. Lo gak main-main lu Malang. Mulane saiki krungu Malang tawuran. Ayo wis ben gak apa-apa Malang. Ngeceki poong, latihan gelut iku perlu. Engko nek wis gelut gak oleh, dangdutan gak oleh, apa-apa gak oleh, wayahe perang turu kabeh. Malah sing repot. Malah kadang kula polisi tentara niku mbok kolo-kolo jarno ta wong tawuran. Cek latihan gelut. Suatu saat kalau bangsa terancam mereka siap perang. Lah nek apa-apa gak oleh begitu wayahe ono perang. Ini ki lu. Kaya wong Israel niku saking enake uripe gak tahu perang, merangi wong tapi penduduknya gak tahu dilatih perang. Ya begitu kena roket ya buyar ke penduduknya. Dia mau meneh kepethuk wong endi? Wong Iran kalah cacak menang cacak. Iron Dome-nya Israel itu sanggup menahan 300 rudal balistik maupun lokal. Tapi jare wong Iran nek 300 ya kurang tak jajale 1200. Jajal 1200 ya bodol. Jadi itu tahun segitu. Makanya wong Malang ini sudah punya kerajaan. Nah, 1400 Islam teko niku, ajaran Rasul iki digawa kali para wali. Karena apa? Otoritas terbesar agama di sini itu Hindu karo Buddha. Otoritas tertinggi Hindu itu Brahmana nek agama. Nek negara otoritas ada di tangan kesatria. Nek pegawai Wisya. Lah nek petani pedagang Sudra. Lah ono wong ra gelem nyambut gawe senengane njaluk paria. Ono gak njaluk senengane ngentit. Nah iku kucah. Mulane nek ono wong senengane ngentit bansos iku kucah. Nang ngisore kucah niku enten mlekah. Mlekah niku maling tapi isin delik-delik ngene niki bengi-bengi klambine lorek-lorek ngono niku. Nang ngisore niku enten candala, begal, kendel, wani. Nah, otoritas Brahmana niki ora iso ditembus kali Sudra. Petani pedagang nggawa Islam ya ora ditampa karena pedagang itu Sudra. Maka sing iso ngimbangi Brahmana niku ya wali. Makanya sing teko rene iku wali untuk ngimbangi Brahmana yang punya cakti, wali punya karomah. Lah iki imbang.
Makanya cerita pengislaman itu tentang kesaktian karena sing didepin iki Brahmana. Kenapa tidak mengajarkan menanam padi? Lah wong kene penggaweane nandur kok. Kenapa tidak mengajarkan perdagangan? Kapal dagang kita terbesar di dunia. Kapal Mongolia kalah karo kapal kene. Nah kok iso lah kayu kene mbiyen gede-gede? Loh, ini semua komplit. Mau mau mengajarkan perang. Wong Malang wis tukang perang, Sriwijaya tukang perang, Mojopahit tukang perang. Mau mengajarkan perdamaian, wong kene wis biasa berdamai. Antar agama wis lakum dinukum waliyadin neng kono, neng kene wis bineka tunggal ika. Lho mangkane Islam begitu mlebu mrene. Ini ketemu dengan dinamika yang sudah mapan. Jadi kazarain niku kaya tanduran ditandur teng mriki. Mulane para wali prinsipe lir-ilir tandure wusu milir tandur. Karena nanem ajaran Rasul tandur teng mriki. Ya ditandur ketemu bangsa berbeda ngoten niku. Ajeng nandur sunah jenggot ketemu ras mongoloid sing ra duwe jenggot mangkane ya ora tau bakas jenggot biyen ning kene wong ora ono wong ra jenggot. Kenapa di sini tidak membicarakan sunnah makan 3 jari? Nah, nek neng kono kurma, neng kene soto. Yang gitu-gitu wis gak dibahas. Sudah gak dibahas. Katok cingkrang ngono, wis ora dibahas. Wong biyen niku ya kabeh pengen jubahan. Lah jubah niku klambi syar'i. Teng Jawa klambi syar'i ra kenek dienggo jubah soalnya nandur pari mesti ora iso. Akhirnya klambi syar'i diketok. Ketokan syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa gak duwe huruf ain duwene monggo bodho. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Fleksibel, pengen cingkrang linting kan sing rada dhuwur. Pengen medun plotrokno lho karek ngono tok dadi mulane nah salahe sampean nganggo kathok dadi kudu diketok nek pengen tuwa. Nah nek sarungan enteng. Hal-hal seperti itu sudah biasa. Cuman menanam sesuatu nama-nama tanam kene wis duwe pangeran, mula Allah wis pangeran. Ini Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Widi mulana ya nek nyembah dadi sembahyang salat. Padha ae wis ngono tok kula niki saikhun mestine tekan mriki dadi kiai. Padahal kiai niku jeneng kebo ya Kiai Slamet, tumbak Kiai Pleret, keris Kiai Sengkelat. Musala langgar tilmidun muridun santri. Jadi iki. Dadi luwih tuwek niku santri niku. Mulane kliru Trans 7 kok ngenyek santri, mu yo remek rek. Warek wingi sore polahe akeh lho ya. Iku gek wong-wong rek. Durung aku nek sing medun mbok entek ngono ae aku wis gak kathek rembukan nek aku. Ora ana tabayun nek wis barang cetha ngono lang tak itek ngono ae nek aku. Tapi wis ana sing budal sing enom-enom ya wis gak apa-apa. Salah, ini entitas tahun sak monten. Kiai niku entitas tahun sak monten. Media iku lagi tahun wingi, nah arep nabrak barang tuwek. Kon niku gak ero. Aja macem-macem. Honda iku lho. Yamaha iku nurut karo Honda. RE King dijenengi Honda iku nurut. Karena RE King kalah tuwa karo Honda. Sing teko dhisik Honda mula Yamaha RE King tetep Honda. Sing teko dhisik niku Aqua. Le mineral iku nurut dijenengi Aqua kok. Sing teko dhisik niku Softtek. Mulane pembalut napa mawon sakniki jenenge tetep Softtek. Lho sing teko dhisik niku napa coba? Sing teko dhisik niku Sanyo. Sampeyan golek pompa air masuk Shimizu, masuk nasional, niku tetep kok servis Sanyo. Ngoten niku. Sampeyan gak usah kaget, gak usah emosi. Disuguhi kongguan bareng dibuka dadak rengginang iku wis gak usah komplain. Lah itu makanya kita punya istilah kiai, istilah pesantren, istilah apa. Iku ono sadurunge ono Indonesia. Kon sing anyar-anyar gak paham, hati-hati yo. Ngono, untung cah nom-nom sing teko nek generasi tuwek kaya ngeten iki lho ya. Kula niki profesor ngawur.
protolan pemuda Ansor. Lha sing ditabrak Lirboyo maneh fotone Lirboyo kok fotoku ngono kula tambah seneng, tambah viral. Lho itu proses tapi sing ditemoni para wali kan tambah macam-macam. Begitu masuk ke sini nandur, kiyaine niki wethuke tambah akeh, alam kene alamin kene iki tambah beda-beda. Sampeyan dadi kiai ning Arab ngono, sampai saiki gak kangelan, Mas. Mboten kangelan. Bahas kewan niku sampai sakniki, iku ya tetep loro telu lah. Unta, wedhus, ya paling jaran ngono. Apa tumun sampean ulama kono bahas sampai penggunggu, sampai undur-undur, laron, cacing, kene iki kewane luwih akeh. Bahas buah ning kono paling mek loro kurma karo delima. Ora ana bakasan kesemek, pete, duren, sawo, ciplukan ngono gak ono. Bahas demit ning kono iki mek loro, mek syaiton karo jin, wis loro iku tok. Tekan kene macem-macem ana wewe gombel, ana genderuwo, suster ngesot, mak lampir. Macem-macem ana grandong. Lah kok nek sampean takon nasabe iki tekan ndi ngono kaya tambah mumet sampean lho. Oh, lho niku sampai sini makanya dinamika yang berbeda-beda di sini para wali dipiyekno, yo ditandur. Salat ya ditandur cara kene. Salate tetep padha. Niku ning alam salat di sini berbeda. Alamnya tenang, damai, sentosa. Makanya nek salate padha cuman nyeluke iku seje. Nek jam 12 kok diundang diceluk salat, iku rung mara. Wong iku soalé lagi nandur kentang, lagi nandur bawang, nandur jeruk, isih adem jam 11:30. Mulai rodok panas iku jam 1:30 loro. Mulane kiai mriki ya mundur ngalahi nyeluk salat jam 1:30 loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engko gak teko kiyaine ngenteni Robana ya Robana. Ngoten niku. Ana teko loro malah rokokan ngarep masjid. Kok kiyaine ya pegel telek wong iki dinteni ket mau yamen melarokan. Kiyaine pegel ya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe tak nggih. Bawareng gak mlebu-mlebu kiyaine mangkel diuruki anjangan kan jeroan teko. Lho, iku mulane wong nek gak paham pujian gak ada tuntunane. Kowe iki wong anyar aja polahmu akeh. Lagi wingi ae kok kelasé Yamaha arep nesu karo Honda. Nah. Terus bareng ngono niku ngriki. Ya jenenge wong kene kan ado wong Ka'bah ning kono. Mulane Allahu Akbar. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Ya jelas beda kak kualitasnya sembayang. Sebab napa? Ado. Sinyale ilang. Mulane Allahu Akbar. Ngono apa pancene ado. Ora Ka'bah mbon endi ning ngono ya. Sinyale ana ting-ting bakso. Allahu Akbar, gertak-gertak, ya Allah kerupukku kudanan. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe iki. Suwe. Lah ya wis piye carane ngoten niku. Wong pancene wonge beda, zaman beda. Begitu bar salat, la ilah. Lah apa sih kok gedek-gedek? Cek gak ngantuk. Kok muni barang sing tuwek-tuwek cek krungu terus nirokno. Lho ngono tok kok angel. Zakat, maksa zakat gandum. Ki mboten saged wong niki ana beras, zakate dadi beras. Poso, wong niki turunan nek mriki poso. Wong kono poso, enak wong Arab niku. Metu ka omah gak ru pelem, gak ru blimbing, gak ru banyu. Dadi tetep khusyuk. Lah wong kene metu ka omah ini. Perut pelem, perut jeruk. Timbangane kon ngono turu jarene. Akhire dalile naumusa imin santun. Nah bareng kiai ini pegel goleki santrine do turu, tukokno mercon. Dadi mulane nek ana riyaya sampe ini ana mercon. Mercon bukan alat terorisme, tapi mercon adalah perangkat perbendaraan ahli sunnah wal jamaah. Lho ngono kok angel.
mercon. Terus ditandur haji, ditandur. Gitu. Carane wong pancene Ka'bah adoh ya gawe Ka'bah ning alun-alun Malang. Labbaik Allahumma hajjan. Ngene ta. Bar ngono diterno rong bis lunga haji. Sing lunga diterno ning asrama, sing ngeterno mengko kebun binatang Surabaya. Proses-proses itu. Akan tetapi neng kene luwih enak karena ketemu bangsa beradab. Misalnya diulangi apa ngono gampang nyerap. Diulang salat khusyuk ngono. Wong kene gampang salat khusyuk niku. Sing anteng nek salat. Seneng karena apa? Sebelum Islam datang, wong Semedi niku anteng dadi ngene yo anteng. Maka daerah-daerah yang menyembah Tuhannya dengan menari, kokon salat anteng, yo angel. Lunga cediku. Ya padha karo wong kene dikongkon gawe masjid gede. Ya wis biasa ae. Wong Islam rung teko gawe candi gede. Nggih sampe sakniki pengajian ning pundi-pundi ana selawatan kok rame. Ya gak selawatan tok wong Jawa niku angger nyanyi mesti seneng. Pokoke apa wae angger dilagokno seneng nek wong Jawa. Roma Irama lagunan ya seneng. Ana sleng ya seneng. Ana adela ya seneng. Ana selawatan ya seneng apa meneh ana genderane sone gede horeg ya tambah cocok ngono. Lho soalé awak dhewe niku hobine nyanyi kok. Lho sampai saiki wong Jawa apa sing gak dinyanyekno? Weru mintok kae nyanyi. Tok mintok tak kandhani lho. Weru pipo tak tutuk nganggo pipo ledeng. Bojo minggat nyanyi ndang Bali Yosri. Lho sampai wong Jawa niku silete dinyanyekno kok. Saking senenge nyanyi sampai silet iki ana lagune. Demok silet kudiken ayo benang jebol ayo. Oleh pitik lho saking kepek senenge nyanyi. Mulane saiki ana lagu apa ya seneng. Selawatan ana lagu dangdut ya seneng. Ya Rasulullah salamun alaik neng ya muni. Indianan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa antaraji tumhi mata aduh tumhi ya seneng. Mulane angger selawatan mesti teko lagune beda-beda. Ya Nabi salam alaika ngono ya muni. Mulane ibu-ibu kene iki ya seneng anggono lagune. Nek pas kiai teko kaya mik ngeten iki ya nek sing nyekel kiai ya selawatan ngaji. Nek sing nyekel adela ngono ya. Biarlah semua berlalu. Lho ini hadapi seperti apa? Bunga kan mekar mesti kemarau. Lah niki lho penyanyi kan. Niki kawulane panjenengan niki. Niki bukti pengajian ya teko, dangdutan ya teko. Netral wae ora kok yo ngene lho. Iki Indonesia dinamikanya dari dulu begini. Mulane ketekan wong anyar titik-titik kufar kafir ngono ku ya wong Jawa pegel, lambene tapuk ae ngono. Saking anggar ditapuk cegah polisi ku apa jane. Kafir, musyrik ngono. Mulane wong Jawa ki ya pegel. Terus kami, wah wis telek meneh apa ngono ya. Anggar wis kami ngono ya sembuh meneh. Lho ngono mulane wong Jawa biasa ngono ae. Nah, dinamika seperti ini itu terus piye para wali? Islam wis ditandur, terus menungsone diapakno? Menungso di sini ada kasta yang demikian susah dirubah. Karena ono kasta kesatria, lagi menungsone kudu dijadikan satu dulu. Makanya akhirnya di sini diberlakukan konsep kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ya kalian boleh beda suku, beda bangsa, beda agama, tapi hiduplah saling tanggung jawab. Mula wong kene diarani konsep ra'iyah. Ra'iyah niku sing sakniki dadi rakyat. Jadi kenapa orang Indonesia disebut rakyat? Karena kita menganut konsep Nabi berbeda-beda tapi hidup rukun saling tanggung jawab. Mangkano awak dhewe ra'iyah rakyat. Sing maune kawula ndak punya hak hukum apa-apa.
Niku dadi padha iso pidato kula. Sing maune hamba sahaya ndak punya hak konstitusi iso pidato saya. Sing maune abdi Sunda iso pidato abdi mah. Sing maune pukulun para dewa iso pidato ulun. Artinya apa? Manusia yang tadinya beda-beda disetarakan. Wes kowe bangsa apa? Aku ayo rukun dadi siji. Tidak ada lagi yang lebih tinggi. Semuanya sederajat. Mulakno begitu wong Jawa melu roiyah niku iso padha. Wis ora patek mikir buyute sapa, canggahe sapa, wis gak penting lah wong Jawa padha kabeh. Pokoke wis pangkate wis padha bebas. Lho. Makanya kehidupan rakyat yang bebas begitu kumpul bareng namanya musyarakah. Musyarakah niku bersekutu saling melengkapi. Wong Jawa nyebute masyarakat. Sampean ngaji, sembayang, iku butuh tutup aurat. Sing gawe tutup aurat pabrik kain. Dilalah sing duwe pabrik kain niku Cina. Mulane sampean gawe entuk Cina kongkon minggatono Cina. Udah sampean. Lho, menungso mboten iso sampean gawe masjid niku butuh semen, butuh pabrik semen, butuh industri. Sampean wudu diatur pipa karo kran, wudune kiai pipa kran diurusi Mas Pion. Sampean ngamuki Mas Pion balik padasan. Ini kehidupan musyarakah. Pengajian kaya ngeten iki sing nekakno sone wong Jepang. Bojone sampean ayu sing gawe wedak wong Prancis. Wedak Karang Ploso buyar wong beras dideplok ya blontreng kabeh. Lho, kowe iki donya sampean lunga rene nganggo mobil sing gawe wong Jepang. Kehidupan zaman Nabi niki kehidupan sing saling ketemu antar bangsa, antar suku. Dulu landlocked, terkunci di pulaunya masing-masing, tapi zaman Nabi wis nyebrang antar pulau. Loh, ayo, iku mati Nabi. Mulane ana umat Nabi kok petita-petiti anti suku, anti alah iku mesti ngono. Ora umat Nabi sing asli kuwi. Lho kami yang terbaik, suku kami. Apa meneh? Prai wisane wong Jawa. Lah, makanya kalau mau bikin kesepakatan hidup bersama, konsep yang dipakai adalah musyawarah wasyawirhum fil amri. Konsep musyawarah masuk. Tafassahu fil majalis fafsahu yafsakillah. Maka konsepnya adalah majelis permusyawaratan rakyat. Pengen elok majelis daftaro. Anake sapa, keturunane sapa, wis gak penting nek wong Jawa niku wayahe pengen dadi lurah, daftaro. Ngono, pengen dadi DPR, daftaro. Mbok sampean anake sapa, mbok gak penting wisan. Sing penting daftar. Pengen dadi bupati, daftar. Bar ngono golek bolo sing akeh. Ra entuk bolo, tuku. Nang nggih. Oh wis ngono sing penting gak kecekel polisi. Nah polisi ini golek mani politik. Mulane aja mani politik jenengi uang bensin. Nek diterima masjid jenengi terima kiai jenengi bisyarah. Wis beres kok. Dengar bebas sudah, tidak lagi harus suku ini, harus keturunan ini. Enggak, bebas wong Jawa niku enak. Mulane wong Jawa iku ra eneng terus keturunane sapa. Wis gak patek penting mulane. Gak ono terus bin ngono. Wis gak apa-apa kecuali bunyai karena menjaga jalur ya ini wong biasa bebas merdeka. Sampean masih saiki babu duwe anak pinter mondok ning Denanyar ngono kok mulih dadi kiai gak ono sing protes. Iki anake sapa? Ora ono, menange wong Jawa. Mulane roiyah niku bebas. Nek ana wong isuk kami turunan ini, niku mboten konsep roiyah, niku konsep jahiliyah niku. Sing nata ngoten niku para wali. Makane daerah roiyah diarani wilayah al-wali al-wilayah. Mulane daerah para wali di Indonesia niki roiyah ngumpul jenenge wilayah. Dadi waline awak dhewe niku gawe wilayah, mendudukkan seluruh perbedaan dengan konsep Nabi dalam satu wilayah. Dadi waline dhewe niku wali kelas gawe wilayah.
Saiki kan ana pasar wali sing ora gawe wilayah, malah ngeroyok wilayahe wong. Wali kami bisa menurunkan rantai. Lah iku wali ora gawe wilayah malah njaluk wilayahe wong iku. Kita kami memadamkan api neraka. Ora gawe lho, madamke ning neraka kono ning gawe wilayah. Rada di wilayah-wilayah di Timur Tengah buyar. Lah konsep wilayah inilah yang akhirnya menjadi apa? Menjadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia beda dengan Arab. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya pakai Pancasila. Tertinggi tetap Tuhan. Wis aja mbok bantai, paling dhuwur Tuhan. Makanya sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Setelah urusan Tuhan donya niki urusane menungso, kemanusiaan. Ndak ada dunia ini yang jauh dari urusannya menungso. Ono son ya sebab kupinge menungso. Masih gak kanggo bawang lapus ning dhuwur kene. Tapi kudu ono soalnya matane menungso pengen melihat yang indah, bunga-bunga itu indah. Loh, ono masjid ya sebab menungso sembayang, ono dalan menungso lunga, ono kursi sebab bokonge tapi menungso gak iso urip dhewe, butuh persatuan. Menungso butuh bersatu, enggak ya anak butuh persatuan. Sendiri enggak bisa. Uripe menungso iki mangan, Kang. Mangan ini butuh persatuan, makanya dongane Allahumma barik. Kenapa bukan barikli? Kok mutakalim al ghair, kok ora mutakalim waqta? Mangan urusane wong akeh. Sego satu contoh sing sampean pangan ya. Iki melibatkan sawah. Sawah diurus negara, nek gak ngono bacokan karo tangga. Setelah itu sawah butuh pupuk, lahirlah pabrik pupuk. Mbah agamane apa sing di pabrik pupuk? Wayahe panen butuh mesin pemanen. Wayahe digiling butuh mesin penggiling. Wayahe dimasak butuh pabrik rice cooker, butuh pabrik kompor gas, butuh pabrik gas. Iki negara sapa sing gak ono sing wis gak mikir mbok wong kafir mbok apa sing gawe. Begitu wayahe dibumboni ana sing gawe pabrik Masako, pabrik Royco, pabrik bawang, macam-macam ra ono sing mikir negarane sapa sing gawe, agamane apa. Terus ben enak diuyahi, apa wong kene duwe uyah? Kan duwe sing duwe uyah wong Gresik, wong Madura ning tambak-tambak uyah ngoten niku. Sampeyan tau mikir ta kira-kira ning tambak uyah iki gak ngoyo wonge. Lah anyep-anyep lah ira ngoyo, mulane wong pedalaman niku gak percaya nek gak ngoyo, mulane siji jenenge uyah, siji jenenge uyo. Soale khawatir pas gawe uyah iku nguyo lho. Ayo. Begitu selesai makan sing dijiko anggur merah, anggur hijau, kelengkeng Thailand. Iku bukan tanaman Indonesia. Pasti datangnya impor, berarti butuh negara. Negara menunjuk menteri perdagangan menunjuk eksportir, importir, berarti ada kesepakatan barang masuk, ada bill of lading, letter of intent, berarti ada jaminan obligasi. Pemiliknya obligasi adalah Bank Devisa New York, punyanya Rothschild Rockefeller, pengusaha Yahudi. Ayo. Matek sampean, ayo. Ngono jadi tak didik niku. Lho mangkane menungso butuh persatuan. Agama butuh persatuan. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, sing dikersake dadi apik kek ngerti urusan agama. Khairane nakirah, manane khairon kamilan, kaapian kang sampurna. Apik sempurna gatheke menungso dheke Gusti Allah. Mulane ana apik gene menungso bareng liyane. Pengajian iki apik no mboten? Sae no mboten? Sing paling apik sapa? Ya kula kan Ibu Nyai. Berarti nek pengajian iki apik sing paling apik ngene iki wonge. Gak usah protes sampean ngombene akeh kok. Tapi kula ketok apik nang kene ya gak entuk kula aku apik dhewe gak iso wong kula ketok apik nang kene sebab diundang panitia. Nek gak diundang panitia ya kula mboten teng mriki. Lek ngoten apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane ya elek padha wae. Loro wis gelut niku kula kali panitia iso apik-apian. Apa meneh sampean melok sing apik ya kula Kyai. Nek kok iso kula gelem teko.
Lha nek gak ono sing teko blas kan duduk pengajian niki. Cek sound. Jare tukang sound sing apik kula ki ae sone tak pateni buyar. Jare panitia patenono gak tak bayar. Jare sing masang panggung ngeten iki sing apik ya kula ki ae masang panggung. Padahal sing masang panggung ngeten iki biasane sembayange ya gak patek sregep. Lho, apik niku gak ono sing iso ngadeg dhewe, makane hidup itu butuh persatuan. Tapi persatuan gak akan ada wujudnya kalau manusia tidak menghargai kesetaraan. Kesetaraan manusia di hadapan Allah, kesetaraan manusia sesama manusia. Makanya penopang persatuan yang utama adalah kerakyatan. Perasaan setara hidup dengan manusia yang lain, berbeda-beda silahkan, tapi hidup saling tanggung jawab. Maka penopang persatuan adalah kerakyatan, konsep Nabi. Tapi kerakyatan ini nggak akan terwujud kalau orang hatinya kotor, hatinya nggak jernih, hati tidak ada pancaran ketuhanan dan nilai-nilai uluhiyah yang kuat, maka hati itu tidak akan pernah menghargai kesetaraan. Nah, hati yang jernih dan penuh ketuhanan adalah hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Maka hikmah itu penting di Indonesia. Penghargaan sesama manusia. Mulane nek hikmah ora patek bener, merasa yang terbaik, merasa ini ra iso bijaksana. Enggak mungkin tumbuh kebijaksanaan. Sing iso mung bijak sini. Iya, dadi camat asale teko Karangploso sing diurusi Karangploso tok. Niku bijak sini jenenge. Dadi bupati asale teko Kesamben sing diurusi Kesamben tok ya iku bijak sini. Kalau sudah jadi pemimpin dia harus bijaksana. Orang kalau hikmahnya jelek, hatinya nggak jernih, sudah nggak bijaksana, nggak bisa diajak musyawarah, maka nggak bisa permusyawaratan. Dia merasa benar sendiri. Opo meneh diajak perwakilan, nggak bisa diajak perwakilan. Dia nek makili gelem, nek diwakili emoh, dilereni dadi RT, gawe RT dhewe. Loh, ayo. Ini persiapan besar nenek moyang kita membentuk bangsa dan negara. Tadi nek ana wong dilereni kok gak trimo terus gawe anyar maneh, iku wis mesti hikmahnya jelek, wis gak perlu sampean tutno wong koyo ngono iku. Ngerti ora? Baru tercipta keadilan. Apa adil? Wa syai'in fi mahallihi, meletakkan suatu pada tempatnya. Lo ajarannya Kanjeng Nabi terduplikasi betul di Indonesia dalam sampai tingkat pembentukan bangsa dan negara. Di berkah Maulid Nabi niku. Hari ini kita merasakan bahwa kita punya kebersamaan dan kesetaraan antar manusia. Kita punya bagaimana mengamankan bangsa dan negara. Makanya begitu kazarin koyo tanduran, Islam sing ditandur dengan konsep seperti ini benar-benar akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastawa ala suqi yu'jibu zurra al-yaghidhu bihimul kuffar. Benar-benar tukul. Ayo, tukul dan mendominasi pasar. Wong salat paling akeh Indonesia, wong ngaji hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, sampai wong haji paling akeh Indonesia. Dominasi pasar Islam dunia itu di Indonesia. Makanya sampean lapo kangelan-kangelan belajar sosiologi agama neng kono-kono. Wong tanduran sing neng kono gak tukul. Nggih ta? Neng Suriah yo gelut gak nonteke. Yaman Utara, Yaman Selatan padu. Afghanistan tembak-tembakan. Saudi kalau tidak menurut negara dibedil. Malaysia jam 09.00 bengi khutbah wis ra oleh. Ini yang sakmene sik guyu kik ngene iki lho. Ini kok tiba-tiba sampean bayangno terus nyontoh sing liyane. Nyontoh kene lho wis rampung ngene iki beres. Tumbuh semua. Senajan waktu ditandur ya hayu ya qayyum ya kayuku ya kayyum. Rukul kabeh saiki. Lah itu makanya hikmah kita itu wujudnya salah satunya pesantren. Sampean kudu sinau.
Ulama hikmah yang paling disegani di Indonesia itu sapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makane tasawuf doktore kok Qadiriyah, Syadziliyah. Bayangno wong wedok ae lho. Jinabat ping 41. Nah saiki ana hikmah anyar dadi wali gara-gara demok susune wong wedok niki piye terusane ya? Sampeyan diulangi salat khusyuk supaya gak kesenggol neraka. Saiki ana hikmah anyaran malah ana malaikat disurati karo memadamkan api neraka. Sampeyan peringatan Isra Mi'raj setahun pisan wis pegel. Ana sing Isra Mi'raj ping 70. Gak tambah pegel sampeyan. Ngapalno Arba'in Nawawi wis hadis 40 wis gak entek. Iki ana sing ngapal 7 juta hadis, sampeyan gak blenger sampeyan. Hikmah-hikmah baru seperti ini akan menopang sesuatu yang gak berhubungan dengan kerakyatan karena hikmahnya seje. Dan ini lah. Iki mangane ada kiai-kiai yang waspada dengan gerakan seperti ini. Jadi karena apa? Kita ini punya konsep baladil amin Pancasila, maka persatuan kita jaga. Sampai sekarang uang gak terima gak apa-apa ya wis ning awake dhewe njogo. Doa gak boleh bareng-bareng sendirian. Ya wis ben karepmu kene tetap doa bersama. Bagaimana agama menghasilkan kerukunan, kiai netok sing donga, santri nih amina. Amin. Wis kepegelen. Amin. Kalau kiai ini wis paham walhamdulillahi rabbil alamin. Begitu sing donga kok tambah akeh digawa ning alun-alun Malang. Akhirnya roda ekonomi berputar, bakso payu, apa-apa payu. Wis mbuh agamane apa melok dodol kathok, dodol apa lho niku. Lho, coba. Ana wong mati sing isih rukun sapa? Santri NU. Ayo liyane wis dhewe-dhewe bahkan randungano. Kiai masih kumpul sampai 40 dino sampai setahun, sampai khol, petik payu, anggur payu, tendo payu, sound system payu. Yang terserap dari situ roda ekonomi berapa? Makam wali diparani, bis pariwisata payu, elep payu, dodol sego payu ning kono. Sampai copet iso urip ning makame para wali. Terus rukun kan, kiai nenek enom, la ilallah. Sing tuwek akhirnya kalah sing la ilaha illallah. La ilaha illallah. Teko meneh sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sampai sing la ilaha sallallahu alaihi katut. Ono rombongan teko ngawiti ingsun. Urung rampung wis teko ibadallah rijalallah. Aghizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah azanakallah bifadlillah. Ngono jauh munine beda-beda sak makam. Terus teko siji tukuk-tukuk nggawa jaket. Iki kok sijinan teko iki lapar nyopet ta kira-kira. Dawadane teko jakete metu speker cilik ngono. Rombongan saking Karangploso ditenggo teng bis. Ngono iki. Lah kita rukun. Habis itu berziarah ke makam gurunya. Loh, indahnya. Terus agama niku dibatasi nek teng mriki. Karena berbicara agama, kok ono sing wani wong seksi apa backingane langsung Gusti Allah. Mulane NU iku kiai didom loro, kiai sekti karo kiai kurang sekti. Kaya kula niki kiai kurang sekti jadi dijarno. Soale iso diinterupsi. Interupsi Gus, wis bengi ngono ya leren kula. Nah kiai sing paling sekti iki sapa coba? Kiai nek khutbah Jumat. Iku kiai paling menangan gak ono wong wani, masih tuwek. Ittaqullah. Ngene sampean. Lha mulane ben wong khutbah sing absolut ini tidak ngawur, milo akhire dicekeli teks karo kongkon nyekel tongkat akhire yo apa ora pedhit-pedhit ya. Ittaqullah. Teke ucul sebul kipas angin buyar. Tercekel tongkat ittaqullah ngono. Tapi begitu teknya bid'ah, tongkate ra eneng saudara Prabowo yo ngono iku. Mulane sampean nek goleki sing kocul-kocul kono delok lak masjid gak ono tongkate tangane sampean. Lah. Ini strategi kebudayaan. Makanya konsep persatuan masih berlaku di santri. Makanya negara nek butuh apa-apa digoleki kiai. Kaya wingi niku Covid, sing iso nglerekno Covid sapa nek gak kiai? Nglerekno wong Jumatan lho nek gak kiai sapa? Polisi arep nglarang Jumatan, mbok ya ditabrak wong akeh.
Akhirnya kiai ini, yai mboten sa Jumatan nggih. Ya wis engko tak umumno. Kang sesuk ra Jumatan. Besak kiai. Soalnya ngerti nek kiai ini ra Jumatan santri ini sing imami sapa? Pidato Covid kiai. Lah wong kiai kok kon pidato Covid kok ngerti. Ya ngarang ngono ae. Saudara-saudara, ini zaman digital. Dosa manusia semakin banyak karena mulut manusia bisa ngomong apa saja di medsos dan tangan manusia bisa membuka apa saja di medsos. Dosa dua inilah terbesar hari ini, maka azab corona diturunkan. Mulut harus pakai masker, tangan pakai hand sanitizer. Betul, betul. Padahal kiai ini ngarang. Ini sederhana. Proses ini terjadi dan jalan dengan normal. Lho koyok ngeten iki, lho kok tiba-tiba ana sing ya dilokno. Nek aku ya tak kuncung das sing ngono ae gak kesuwet. Untung Santilir Boyo sing saiki iki sik sabar-sabar. Apa kalem-kalem. Nek kena tuwek-tuwek ngene ya wis. Ngono ae. Ngono iki direkam disampekno nek blaen. Lah nggih ngawur kula maune kula niku wis rada tenang kok iso. Lho iki lha apa sih wong-wong iki? Nggih statement kok sak senenge. Perbudakan sing apa? Oh, kayak sing ngomong wedok. Nying ngono. Masyaallah. Ngono wong wedok ngono apa tak ambung tenan. Ambung tangan ngene. Lho itulah. Itu Indonesia, makanya kita bisa menikmati berkah Kanjeng Nabi dengan konsep sampai tingkat membentuk negara. Amma ba'du. Lho niki gek mukadimah lho. Lho gek pembukaan durung mulai nih, tenang wae. Jam piro? Jadi kita ini hari ini kita menikmati betul. Saya mendeloklah kondisi sing teng Afrika, kondisi teng Yaman, kondisi teng saiki wis gak iso goro. Zaman sekarang kok bujuk wis gak iso, semua ada datanya. Makanya kita semua sakniki niki ya harus bisa melihat kembali bahwa Rasulullah itu lahir itu pasti ada waktu dan tempat. Mengukur waktu dan tempat ini jarang dilakukan. Waktunya berapa, tempatnya di mana? Nabi ki tiyang Arab. Ya kurunnya ya di tahun 571. Ya memang masih terbelakang 571. Makanya Nabi ditaruh di sana. Nah kita teng mriki lah saiki kepethuk budaya ngeten niki mulane Islam di Indonesia maju. Karena peradaban yang maju ketemu dengan budaya manusia yang maju. Wis pokoke kabeh muga-muga barokah, muga-muga manfaat. Soalnya kula sih dinteni kare wong pakis nggih dadi sesuk meneh. Muga-muga sedaya barokah. Edang nggih. Panjenengan sedaya dipimpin kalih Bunyai Latifah. Semoga-moga Malang tambah barokah. Nggih. Al-Fatihah. Ya na'budu ya nasta'in mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo ya itu.